lagune ketiga. Iya. Kadang-kadang kangen. Iya ninganan. Ya lo kayak kadang-kadang lo kangen ya, cuman priwe ya. Sing dikangen iku rabine wong yo kan. Aja yo anak A. Ente mah ora umum. Bakal orang demeni rabine wong prasela katang-tangane yo ente. Bukat Gusti Allah nyewot. Special the bestnya Mata Dewa Sep Kriwil. Gosip pernah tekan gawat cinta, kang gosip pernah ngisi hati nek kula. Apa kabar sampean? Awas hilang simpan dengan ning kula apa wis kenang wis lawas
Music and Comedy Mata Dewa Asep Kriul dari Paman Indramayu. Joget-jogetan.